Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sayyidina wa maulana Muhammadin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudal lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Al-ayah. Yang kami hormati kepada Al-Mukarram Bapak Kiai Muhammad Zamzuri, yang kami tunggu-tunggu nasihat dan mauidhah hasanahnya. Yang kami hormati kepada Ketua Takmir Masjid Al-Istiqomah, beliau Bapak Kiai Mutaakhirin, dan para alim ulama Desa Protomulyo yang selalu kami harapkan barokah doanya dan nasihat-nasihatnya. Yang kami hormati kepada warga Desa Protomulyo Kaliwungu Selatan, yang kami banggakan kepada Irkatan Remaja Masjid Al-Istiqomah Desa Protomulyo Kaliwungu Selatan. Marilah pertama-tama kita memanjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, karena pada malam hari ini kita bisa diberikan kesehatan sehingga dapat menghadiri acara Nuzulul Quran yang bertempatkan di Masjid Al-Istiqomah yang barokah ini. Kedua selawat serta salam mari kita sanjungkan kepada beliau Nabi Muhammad SAW, di mana beliaulah Nabi yang membawa kita dari zaman kegelapan menuju zaman keterangan, yakni agama Islam. Langsung saja kami di sini sebagai Muqassimul Awqat atau pembawa acara akan membawakan acara yang akan berlangsung pada malam hari ini. Acara yang pertama yaitu pembukaan tahlil bil iktisar menempati acara yang kedua, dan sambutan-sambutan menempati acara yang ketiga. Adapun sambutan dari Ketua Takmir Masjid Al-Istiqomah. Dan acara yang keempat yaitu istirahat, dan acara yang kelima yaitu mauidhatul hasanah, dan acara yang ketujuh yaitu doa dan penutup. Marilah acara pada malam hari ini kita awali dengan pembukaan. Dalam hal ini akan dipimpin oleh beliau Bapak Kiai Sumarno Mudakir. Kepadanya waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridho illahi ta'ala wa bi syafaati Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi karamati Sultan Al-Auliya Sayyidina Syaikhul Abdul Qadiril Jilani radhiyallahu anhu, ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa al-awliya wa syuhada wa sholihin wa jami'il malaikatil muqarrabin ila hadratin malaikat qasim alaihi salam sayyidina Abil Abbas al-Khadir bil manaqib jami'a bi Abi Wasalman bin Dawud alaihi wasallam hadrati sahibil ibdad wa sahibil karamah Sultan Al-Auliya Sayyidina Syaikhul Abdul Qadiril Jilani radhiyallahu anhu, Abdul Imam Junaidi Al-Baghdadi radhiyallahu anhu, saya Maulana Jumat Al-Kubra, saya sebagai Kunuti Dharma Gelang, saya sebagai Pandaran Al-Kubra Jawa Timur, Hadrati Jamil Wali Songo Aladina Balaghu Dinal Islam Buldan Indonesia, Jamil Aulia wal Ulama Minal Madura Ilal Banten, Jamil Aulia wal Ulama Il Kaliwungu, khususan bagi kaum jumlah kekang yang bani di dalam negara bagi syari wal wabangkaran pukur sabda Rahman Jawa Katong, Mbak Mustafa Baruan, Mbak Mustafa Babukar bagi masuk yang pengutus saya dalam sebuah Habib Pasukan Habib Pasar Pangeran Setempat bagi Haji Muhammad Akib Umar, bagi Haji Asrar Ridwan, bagi Haji Humayt Arufan, atau dari Basropoto Banglar Basitu Boyo Basitu Koro, ghafarallahu lana walahu walana biqadhi hajatina. Segenap pengurus takmir Masjid Al-Istiqomah Desa Protomulyo, ugi remaja masjid
Al Istiqomah Desa Protopulyo, para rawuh ugi sedaya warga ugi kanthi berkahipun peringatan nuzul Quran wonten dalu menika kita sedaya pinaringan panjang umur sehat waras dhahir batin. Anggenipun siap muga pinaringan tutuk rampung posone rampung tarwahe dan banyak menjalankan aktivitas di bulan Ramadan. Lan mugi poso kita tansah dipun trima dening Allah Subhanahu wa taala dados poso ingkang mabrurah. Amin. Wala nabi qadai hajatina wa su'alina wa maqsudina wa amalina wa niyatina wa husuli ma fi dhamirina ajilan ghairu ajil bi barakatihim wa bi barakati sirri wa nuril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Bapak Kiai Sumarno Mudzakkir kami ucapkan terima kasih. Menempati acara yang kedua yaitu tahlil bil iktisar. Dalam hal ini akan dipimpin oleh beliau Bapak Kiai Jundari. Kepada beliau waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwaji wa durati wal bait wal jamil anbiya wal mursalin wal aliya wa syahada wa salihin wa ila hadrati sultanul alia Syaikhul Qadir Jilani radhiyallahu an wa ila hadrati Sunan Katong wa ila rohi Kiai Surapada wa ila rohi Kiai Ngilir wa ila rohi Pangeran Duminah wa ila rohi Nitinata Negara wa ila rohi Kiai Kaum wa ila rohi Kiai As'ari utawi Kiai Guru wa ila hadrati rohi Pangeran Puker wa ila hadrati rohi Bapak Pasimin wa ila hadrati rohi Bapak Kiai Ahmad wa ila hadrati rohi Bapak Kiai Ahyari wa ila hadrati rohi Bapak Kiai Haji Jambari Fatah wa ila hadrati rohi Bapak Kiai Supati wa ila hadrati rohi Bapak Kiai Saripin wa ila hadrati rohi Bapak Kiai Ngasiman wa ila hadrati rohi Bapak Kiai Bapak Suwarno wa ila hadrati Bapak Kiai Saidun wa ila hadrati Bapak Kiai Ahmad Sirot wa ila hadrati Bapak Kiai Juwahir wa ila rohi Bapak Surato wa ila hadrati rohi Bapak Kiai Maksum wa ila hadrati rohi Bapak Kiai Husnan wa ila hadrati Bapak Kiai Ahmad Saidun wa ila hadrati rohi Bapak Kiai Suri Irsad wa ila hadrati rohi Bapak Husaini wa ila hadrati rohi Bapak Muhid wa ila hadrati rohi Bapak Ustadz Abdul Rahman min ahli kubur minal muslimin wal simad wal mu'minina wal mu'minat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafathati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wa ilahukum ilahu wahid, la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Sinatun wa la naum, lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladzi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa'. Wasi'a kursiyyus samawati wal arda la ya'uduhu hifdhuhuma huwal 'aliyyul 'azim. Astaghfirullahal 'azim. Astaghfirullahal 'azim. Astaghfirullahal 'azim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Afdalu dzikri falam anahu la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimata haq nahya wa namutu wa nub'atu bima insyaallah ta'ala minal aminin. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhan wa bihamdihi, subhanallah. Allahumma salli ala habibika Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Wa ila hadrat wa ila arwahi man dzukira asma'uhum min ahli kubur minal muslimin wal mu'minina wal mu'minat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Bapak Kiai Jundari kami sampaikan terima kasih. Menempati acara yang ketiga yaitu sambutan-sambutan. Adapun sambutan yang pertama akan disampaikan oleh Ketua Takmir Masjid Al-Istiqomah. Kepada beliau Bapak Kiai Mutaakhirin, waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-hadi ila sabilil huda wa ala alihi wa sahbihi wa ala man ihtada ma ba'dah. Hadratil kiram wonten mesanipun para alim, para sepuh bini sepuh, wonten mesanipun Al Ustad Kiai Muhammad Zamzuri ingkang kula hormati, ingkang kula hormati segenap jajaran kepengurusan Takmir Masjid Al-Istiqomah. Hadir wonten dalu menika Bapak Kiai Sumarno Mudakir, Bapak Kiai Jundari, Bapak Kiai Rohani, lan sedaya kiai para sepuh ingkang wonten ngira-ngira hormat wonten kawula sebat setunggal-setunggalipun ingkang kula hormati para bapak, para ibu remaja Masjid Al-Istiqomah hadani Allah wa iyyakum. Monggo sarengan ngaturaken puji syukur wonten rasa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bikaulina alhamdulillah wa syukurillah wonten kesempatan dalu menika kita saged makempal sesarengan wonten masjid tercinta kita. Saya selalu mendengungkan masjid tercinta. Kalau nek sambutan ke masjid itu mesti saya sampaikan masjid tercinta kita, Masjid Al-Istiqomah. Resane manah kita selalu ta'aluk dumateng masjid, terutama masjid kita Al-Istiqomah. Senausa mriki rada arang-arang, tapi nek ta'aluke niku mesti insyaallah angsal fadilahipun masjid. Termasuk kula niku mboten patek sering mriki ya Kang Zam, tapi ta'aluke wonten masjid.
Pramila setiap kaulo sambutan mesti kalau sampaikan masjid tercinta kita Masjid Al Istiqomah. Alhamdulillah kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Shalawat salam iki katuraken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu tansah kita mawantu-wantu syafaatipun terutami syafaatul uzma ila yaumil qiyamah amin ya rabbal alamin. Para hadirin hadirat ingkang kula hormati, wonten dalem menika kawula minangkani wakil jajaran ketakmiran Masjid Al Istiqomah ingkang sepindah ngaturaken sugeng rawuh dumang sedayanipun terutami dumateng Al Ustad Kiai napa Al Ustad niki napa Kang Zamsuri nggih. Nek zora Pak Yamarno niki Al Ustad. Napa Pak Yai Muhammad Zamsuri. Napa nek kula nek ten dalan malah Kang Zam. Nggih. Kiai niku predikat sosial. Tapi nek Al Ustad itu akademisi nggih Pak. Jadi nek corotan luar negeri ten Al Azhar niku Al Ustad niku doktor. Dure apa derajate niku sak dure. Nek kiai ini ten Kaliungu ten kampung. Jadi status kiai itu status sosial. Tapi kalau Al Ustad kalau di luar negeri itu akademisi, doktor kelasnya. Ingkang kula hormati sedayanipun kawula minangkani saking wakil ngaturaken matur ingkang kathah kanthi karuan panjenengan sedaya mugi-mugi ndadosaken berkahipun. Ingkang nomor kalih maturun ingkang kathah dumateng jajaran remaja masjid ingkang mandigani semua ingkang mandigani kegiatan Ramadan di Masjid Al Istiqomah. Warni-warni ingkang pun dipun-laksanaken termasuk mengkoordinir pengajian pagi tiap hari, mengkoordinir kegiatan yang lain tadarus, termasuk niki wau mengkoordinir kegiatan tabuh beduk. Maturun termasuk malam hari ini mengkoordinir kegiatan nuzulul Quran. Saya ucapkan dari takmir matur ingkang kathah dumateng remaja masjid. Ingkang salajengipun nyuwun sewu ngapunten ingkang kathah terutami dumateng Bapak Ki Muhammad Zamzani niki kleresan sesarengan kalian acara tarling wonten MBC. Giliranipun wonten Plantaran. Sehingga tokoh-tokoh pengurus saking tamir niki kathah sing boten saged rawuh merganipun sareng kalian tarling wonten Partaran. Kawula menangkani saking jajaran tamir nyuwun ngapunten ingkang kathah. Lajengipun niki mangke peringanan nuzulul Quran, peringati nuzulul Quran turun Al-Quran tentang hikmahipun mangke badhe dipun sampaiaken dening Bapak Ki Zamzani. Kiai Zamsuri, kula mboten saged matur kathah, sagedipun mugi-mugi sedayanipun ingkang kita ayahi menika dados amal sae ingkang dipun catet dening Allah Subhanahu wa taala. Sanging takmir sagedipun doa wonten mersanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi doa jazakumullah ahsanil jaza khairan katsira. Saking kawula mboten kathah husna kula pungkasi wa akhiran wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Bapak Kiai Mutaakhirin kami ucapkan terima kasih. Menempati acara yang kelima yaitu istirahat. Dalam istirahat akan dihibur oleh grup Rebana Asyubaniyah dari Mim Kaliwungu. Kepadanya waktu dan tempat kami persilakan. جبارك ما في السنين ما شاف مثل عين أسر فؤادي وزاد ودادي بدر الدجى يا زين أبيض خلو الخدين
السماء بيض علامة يا سيد الكونين مغرم قلبي بحبك مغرم يا مصطفى المكرم يا رسول الله مغرم قلبي بحبك مغرم يا مصطفى المكرم يا رسول الله مغرم قلبي بحبك مغرم يا مصطفى المكرم يا رسول الله مغرم قلبي بحبك مغرم يا مصطفى المكرم يا رسول الله جمالك ما في السنين ما شاف مثل عين أسر فؤادي وزاد ودادي بدر الدجى يا سيد أبيض خلق الخدين يا واسع العينين أغلبت السماء بيض علامة يا سيد الكونين إمتى حبيبي أراك والقاك وفرح بنداك جد بنظرة إلي يا عجيب الرجال جد بنظرة إلي يا عجيب الرجال مغرم قلبي بحبك مغرم يا مصطفى المكرم يا رسول الله مغرم قلبي بحبك مغرم يا مصطفى المكرم يا رسول الله قلبي يحبي عليل وليل عليل طويل امسك يا غالي دائما في بالي من شوفي لك يا جمال بصل لك وارتاح والقى أنسي وفراغ تشفى جروحي بتنهد عروقي من بعد ليل الصباح إمتى حبيبي أراك والقاك وفرح بنداك طاهر جد بنظرة إلي يا عديم الرجال طاهر جد بنظرة إلي يا عديم الرجال مغرم قلبي بحبك مغرم يا مصطفى المكرم يا رسول الله مغرم قلبي بحبك مغرم يا مصطفى المكرم يا رسول الله Waktu istirahat kami cukupkan dan melanjutkan acara yang selanjutnya, yaitu acara inti, yaitu Mau'idatul Hasanah yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Bapak Kiai Zamzuri. Kepadanya waktu dan tempat kami persilahkan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi qad qala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Sahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil qail Iqra'ul Qur'ana fa inna Allaha ta'ala la yu'adzibu qalban wa'al Qur'an wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumiz ziham amma ba'd. Hadratal mukarramin, para alim, para ulama, para sepuh dalah aji sepuh samedanipun ingkang tansah kita takdimi, kita hormati, kita betahaken punapa ingkang dados tausiah saha barokah ilmu manfaatipun. Ala khos dumateng panjenenganipun Bapak Ki Rohani, Bapak Sumarno, Bapak Ki Mutaakhirin saha sedaya para ki ingkang sama rawuh wonten menika majelis ingkang boten waget kawula sebat asmanipun setunggal-setunggalipun. Estunipun boten ngirangi panghormatan kawula kelayan panjenengan sedaya. Dumateng Bapak Takmir saha Nadir Masjid Al Istiqomah sak pengurusanipun ingkang kawula hormati saha sedaya remaja masjidipun. Dumateng grup Rebana As-Subaniyah dari madrasah tercinta, mau Pak Kirim masjid tercinta kita nih. Madrasah tercinta yaitu Madrasah Miftahul Ulum yang kami hormati, juga semua hadirin hadirat ingkang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Monggo saderipun kita tansah muji syukur untuk dalam Allah Subhanahu wa taala amargi katitik ngantos kalodhangan dalu samenika kita sedaya tasih pinaringan sehat wal afiyah. Khususipun kita dipun paring kesempatan saged nderek-nderek imaratul masjid, ngramekaken Masjid Al Istiqomah kanthi kegiatan sae. Mugi-mugi inggih kacatet dan dados amal saya wonten dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Amargi tentunipun kita sedaya mangertos kathah sederek kula njenengan ingkang dipun paringi kesehatan, janjanipun wekdalipun nggih sempat lodang ten griya tapi manahipun boten dipun gerakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah kula njenengan wonten dalem menika kanthi inayahipun Allah saged sesarengan makempal wonten menika majelis ingkang istu al mubarak kanthi tujuan ingkang sae nggih menika badhe sesarengan hormat peringatan malam nuzulil Quran. Mugi-mugi kepal kula njenengan menika samangke badhe saged hangasilaken pinten-pinten kemanfaatan, kemaslahatan minad dunya hatal akhirah. Amin Allahumma amin. Sholawat dan salam mugi tetep katur kunjuk wonten ngarsa dalem junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi ingkang kula njenengan mahabai saestu-estunge. Dadi kula njenengan niku senaosa yen dititik niku gesangipun sampun ten akhir zaman. Ananging kualitas mahabbah kula njenengan niku zaman ten Kanjeng Nabi sampun nyampeaken piyambak. Nabi nate dawuh ngeten para bapak para ibu. Tuba liman ro'ani wa amanabi. Bejo
wong sing sumerep aku lan iman ning aku. Kinten-kinten sinten? Wong sing sumerep langsung Kanjeng Nabi iman nak Muhammad ki Nabi wah lan Rasulullah niku sinten kinten? Sinten? Bu, sinten Bu? Wong sing nate sumerep Nabi langsung tur iman niku sinten niku? Para sahabat. Nak kula jenengan biasane nak ndibaan. Nak ndibaan ten Mahalul Qiyam sering wonten qasidah marra'a wajhaka ya Su'ad ya karimal walidaini hauduka safil mubarrad Allahu Allah wirduna yauman nusuri. Ten niku sampe iki. Marra'a wajhaka yas'ad. Sinten tiyange sing ningali panjenengan Rasul yas'ad bejo. Ya karimal walidain. Duh, wong sing mulya wong tua lorone. Sing bejo sinten para sahabat. Tapi ternyata kula jenengan mboten kalah. Kanjeng Nabi do watuba sampai ping 7. Liman lam yaroni wa amanabi. Bejo ping 7 Kanjeng Nabi. Bejo kemayangan, sampai ping 7. Sinten? Wong sing ora pernah weruh Kanjeng Nabi tapi imane niku luar biasa dumateng Kanjeng. Sing rawuh niku sedaya iman nak Muhammad Rasulullah nggih. Bahkan luar biasanya iman kita. Nah ana wong kok sing sampai wani menghina Rasulullah dalam bentuk ucapan, dalam bentuk gambar, kita jengkel rak karuan. Riyen niku wonten kula kemutan. Wonten setunggalipun kartunis saka Swedia, Lars Flick itu. Nggambar Kanjeng Nabi kurang ajar ya. Kanjeng Nabi dalam gambar dalam bentuk karikatur, dalam bentuk hewan sing najis muhol. Niku sak dunia niku wong Islam berontak sampai Al-Qaeda itu membuat sayembara sapa wonge sing iso matani Lars-Flick bakal diberi hadiah 100.000 US dollar setara dengan 1 miliar sekian lah. Mungkin nak cara ning Indonesia golek bareng-bareng pateni ra sak kerja to ya. Sampai cara saiki Lars-Flick itu sampai mendapatkan perlindungan saiki bahasane. Karena sering mengikuti perkembangan Sambo, kita kenal bahasa LPSK, dilindungi polisi. Sejak itu dia hidupnya dalam ancaman, dalam teror akan dibunuh gara-gara berani gambar apa? Kanjeng Nabi dalam bentuk hewan yang statusnya najis muhol. Setiap kemanapun dia dikawal polisi. Dan alhamdulillah dia mengalami kecelakaan dan akhirnya meninggal dunia. Sampai kemudian Presiden Prancis, siapa jenenge Gus? Emmanuel siapa? Macron itu ya. Iku dukung tentang gambar tersebut. Wong Indonesia anut-anut raduyan minuman makanan produk Prancis. Itu luar biasanya mahabbah kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya kula yakin sedaya sing rawuh yakin nak somben kok ning alam barzah didikte karo mungkar nakir waman nabiyuka jawabane yakin Muhammadun Nabi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Karena apa? Sudah tercermin di dunia. Mahabbah kita kepada Rasulullah itu terbukti tidak hanya kita rajin baca sholawat. Siapapun yang berani menghina Rasulullah, kita akan membenci mati-matian. Meskipun kita tidak pernah berjumpa langsung kepada Rasul, tapi dengan bukti mahabbah kita, sholat kita, semoga kapan waktunya kita bisa liqo dengan Rasulullah, yakdotan wa manaman, amin Allahumma amin. Para bapak ibu hadirin wal hadirat yang saya hormati, alhamdulillah pada malam ini kita sudah memasuki Ramadan tanggal 25 ya. Orang sing kaget. Orang sing kaget. Bibi ora kaget.
Pak Ustadz kok cepet nih toplesku cek bolong bener. Tanggal berapa malam ini? Malam Kang Rin muni pinten? 18. Berarti ki 18 ki cara Pak Yemarno kula jenengan iku termasuk masih ten ampunanipun Allah. Sebab Ramadan iku awaluhu rahmatun wa ausatu maghfirah. Niki sing rawuh muga-muga sedaya masuk ning pertengahan Ramadan wis di ngapura Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kayak roti kok amine lirih meneh ya. Sebab napa kula kemutan ngeten para bapak para ibu. Riyen niku Kanjeng Nabi nate munggah panggung. Mimbar lah. Setiap anak tangga mimbar Kanjeng Nabi muni amin. Munggah malih muni amin, munggah malih muni amin. Niku ternyata apa? Kanjeng Rasul sing munggah mimbar muni amin, amin, amin diamati dening sahabat Mu'ad bin Jabal. Lah jenenge sahabat iku wong sing anti seudon. Nggih. Iku anti seudon. Artinya napa? Kula jenengan nak mirsani rencang kok kadose mengerjakan sesuatu yang mencurigakan tidak wajar. Niku alangkah baiknya diklarifi. Nak cara jenengan kok sumer paya akhirnya kok munggah mimbar dian kok muni amin. Munggah meneh amin. Munggah meneh napa? Amin. Jenengan nak nyawang tok kadung ngerti kayak Pak akhirnya kok rodok-rodok ya. Masa dhewean kok muni amin amin amin. Sahabat Mu'ad mboten ngoten. Diparani tanglet ya Rasulullah. So'ita fa'amanta salasan. Kanjeng Rasul jenengan kok munggah mimbar muni amin ping 3 ku amin apa? Dijawab, ya Mu'ad atani Jibrilu. Faqala ya Muhammad man adraka Ramadana falam yughfar lahu famata fadakhala nar fa'ab adawah. Muhammad, nah ana wong kok menangi Ramadan sampai dosanya rak di ngapura Gusti Allah. Kebanjur mati akhirnya mlebu neraka. Tak dongake Muhammad muga-muga didohke rahmati Allah. Diamini Kanjeng. Niki cara kula analisa kula pikir Kang ini. Ana donga duet dua makhluk terbaik. Jibril Sayyidul Malaikah, Kanjeng Nabi Sayyidul Kira-kira kekuatan mana yang mampu untuk membendung doa ini tidak terijabah? Sing dongo malaikat Jibril, sing ngamini Kanjeng. Makanya kalau jenengan kudu wedi. Kok mlebu Ramadan 10 awal itu pun di rahmati Gusti Allah. Kok masuk 10 kedua korak di ngapura iku naudzubillah ming dalik. Muga-muga ikhtiar kula jenengan ana tadarus melu, ana salat tarawih bergabung kesainan nglampahi mugi-mugi termasuk niku arep-arepe kula jenengan entuk mangfirahipun Allah. Amin Allahumma amin. Lha terus amin kedua napa Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi dawuh. Mu'ad Jibril muni ngene. Ya Muhammad, man adraka abawahi au ahadima falam yabirrahuma famata fadakhala nar fa'ab adawah. Muhammad, nak ana wong kok menangi wong tuwa lorone. Dekne jebrol jek menangi wong tuwa lorone utawa menangi salah sijine. Nuli kok ora gawe bagus, akhirnya mati mlebu neraka. Muga-muga didohke rahmate Gusti. Kanjeng Nabi menapa? Amin jejal bayang. Wong kok sampai menangi wong tuwa lorone. Kok ora gawe bagus aja meneh kok menangi. Lamun toh ora menangi, selama kula jenengan tasih gesang gadah kewajiban apa? Birrul walidain. Niku kok sampai ora birrul walidain Muhammad nak kebanjur mati mlebu neraka. Muga-muga didohke rahmate Gusti Allah. Wong nak wis mlebu neraka kok ora dirahmati Gusti Allah, ora dipandang dengan kasih sayang, tidak ada harapan keluar dari neraka. Naudzubillah ming diamin meleh. Sing nomor 3 Muhammad, man dukirta indau falam yusolli alaika famata fadakhala nar fa'ab adawah. Nak ana jenengmu Muhammad disebut ning sandinge, kok ora gelem maca selawat,
banjur mati mlebu neraka. Muga-muga didahke rahmate Gusti Kanjeng Nabi menapa? Amin. Makane kula jenengan nek enten namane Kanjeng Nabi disebut ora mung wong bakhil, tapi abkhalun nas wa ajazun nas. Wong sing paling bakhil, wong sing paling apes menungso. Lho ngerek jawab tok ora gelem jawab selawat. Sebab nak jawab selawat ora termasuk wong sing bakhil, wong swara ora kulaan. Nomor loro, dekne bakal oleh rahmate Gusti. Kula jenengan apal Kanjeng Nabi muni, man shalla alayya sholatan wahidan sallallahu alaihi asra sholatin. Wong nak maca salat ning aku Kanjeng Nabi ping pisan, Gusti Allah bales ping 10 rahmat. Nak sholawat sangka Gusti Allah jane rahmat, sholawat sangka malaikat Kanjeng Nabi jenengane njalukke ngapura nak kula jenengan ndongake Kanjeng Nabi senajan Kanjeng Nabi rak butuh didongake, tapi barokah badhe wangsul dumateng kula panjenengan. Niku kok sampe ra iso nggen jawab sholawat niku termasuk ajazunas wong sing paling apa sahabat tanglet Kanjeng Rasul. Nah ana wong maca sholawat pisan kok dibales 10 rahmat dening Gusti Allah, iki maca sholawate sing menghayati apa mboten. Nak maca sholawate kalau kok dihayati mbayangke keagungan Kanjeng Nabi dengan sifat-sifat utamane, jari Kanjeng Nabi ganjarane ora ana sing ngerti. Kejaba Gusti kadang-kadang wonten kula jenengan teng omah kadang-kadang resik. Sholli wa sallim. Kadang-kadang mbek resik-resik disolake mbek nyambel Ibu. Sholli wa sallim da. Enten kadang dihayati. Sallallahu ala Muhammad. Aja muni apik. Misake Ustaz Anas iki. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Niku nak sampe diayati mbayangke kagungane Kanjeng Nabi, ganjarane mboten wonten sing ngertos kejawi Gusti Allah. Makanya sholat itu praktis, jenengan ora pang khusuk ya diganjar, nopane khusuk dihayati ganjarane luar biasa. Lah makanya monggo lah niku senajan kula jenengan cara generasi sekarang mahabbah kula dumateng Rasulullah ora ngalah-ngalahke ten zaman para sahabat, tapi tetep benten nggih. Sahabat iku menangi rekoso berjuang dening Kanjeng Nabi. Tapi senajan ngoten mugi-mugi mahabbah kula panjenengan masuk ten hadis man ahabbani kana ma'ifil jannah amin awama. Para ingkang kawula hormati, dalu menika kula jenengan kempal wonten ing menika majelis inggih punika kanthi tujuan sareng-sareng memperingati malam nuzulil Quran. Nak kula jenengan bahas ana nuzulul Quran. Iku berarti kan temurune Al-Qur'an mesti sing dadi pertanyaan sing nurunke sapa? Ngoten nggih? Sing dituruni sapa? Quran ki kok diturunke mbiyen ki nang sang endi sih? Ngoten nggih? Kan ngoten nggih. Sing nurunke sapa? Diturunke karo sapa? Faedahe kemae napa? Kula jenengan mboten ngertos. Dadi jarak Kanjeng Nabi Muhammad dugi Nabi Isa alaihissalam iku jarake wonten kirang langkung 600 tahun. Bar Nabi Isa diangkat ten langit nomor kalih niku Gusti Allah mboten ngutus utusan dangu mboten kantenan. Sampai menungso niku ora ngerti sapa sing kudu dipertuhankan. Sehingga zaman semanten dikenal dengan zaman jahiliyah. Mboten ateges tiange goblok-goblok niku mboten. Nak tiange kok ukuran tentang menyusun bahasa, tentang membuat kata-kata niku luar biasa nih. Makanya akhir Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberi mukjizat ingkang arupi Al-Qur'an sing susunan keindahannya tidak ada yang bisa menandingi. Bukan berarti Quran tidak bisa ditandingi. Apakah sudah pernah terbukti?
Wah sudah. Al-Quran itu mukjizat, artinya sesuatu yang membuat musuh lemah untuk menandingi. Ditantang dalam Al-Quran. Kul in kuntum tuhibbunallah law kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratim mim mithlih wad'u syuhada'akum min dunillahi in kuntum shadiqin. Ditantang karo Gusti. Kok sampai rak percaya niku ditantang. Sampai zaman biyen iku ana mutanabi. Wong ngaku dadi jenengane Musailam mah ora ana ning aktene kadhape ora ana. Ora ana kok ning aktene Musailama al-Kadzab yo mboten enten. Lamun kula jenengan konangan kepethuan zaman riyen kok jawab manggil ya Musailama al-Kadzab ila aina tadab. Lah kula jenengan dikamplang temenan. Iku sing ana kata-kata al-Kadzab yo dunia Islam kan. Sebab dekne niku ngaku siji ngaku dadi nabi. Nomor loro berani membuat tandingan Al-Qur'an. Neng Al-Qur'an ki ana surat Al-Fil. Surat apa? Al-Fil, aja surat gajah Gus ya. Surat Al-Fil. Niku gawe, Musailamah gawe niku pengen buktekke nek timane Quran kaya ngono aku pun bisa membuat gawe niku. Gawe Al-filu mal-fil wa ma adraka mal-fil lahu danabun wabil wa khurtumun tawil. Pala diguyu karo mate. Gajah. Tahukah kamu apa itu gajah? Apa yang memberitahu kalau itu gajah? Gajah itu memiliki ekor yang kecil dan belalai yang panjang. Ya wong ngene ngerti lek. Awet cilik ya aku ngerti. Nak gajah ki duwe buntut cilik belalainya upala diguyu. Tapi Quran itu belum pernah kula jenengan kok ana wong kok muni ngene. Kang ganti Kang jam iya kok yasinan terus bosen aku. Ya ora ana. Kula jenengan maca Al-Fil tetep seneng. Bahkan nak salat tarawih diwaca terus. Sebab nak ganti Al-Ghosah kedawuhan. Imamnya sesuk ganti to ya. Nak ten gini kula Bu, senenge salat tarawih paling cepet Bu. Nak ten gini kula nggih. Insyaallah ten proto nggih. Napa sami? Sami. Kula niku termasuk nak salat tarawih cepet Pak Rin nggih. Wong tua-tua muni ngene, Pak Zam seneng kuwi nak canem. Lah aku urung sempat sujud Pak Zam wis tangi meneh. Aku urung sempat sujud wis tangi meneh. Cah nom-nom seneng palah nak kepethuk aku. Pak Zam cepet meneh iso apa ora? Aku yo muni wani pira kowe? Salat kok ngarani. Niku Quran nggih para Bapak. Jadi ketika Nabi Isa diangkat ten langit niku Gusti Allah mboten ngutus utuh sampai masyarakat zaman semanten terkenal dengan nama masyarakat jahiliyah. Kanjeng Rasul mendekati usia 40 tahun, beliau sedih. Sedih napa? Nyawang masyarakat kok onone tukar Pak. Do maksiat, minum minuman keras menjadi kebanggaan minuman favorit setiap ada hidang. Kanjeng Rasul sedih. Piye caranya nyadarke masyarakat sing carut marut tenggelam dalam kemaksiat? Kalau jenengan nate mboten kinten-kinten. Nak mirsani bocah maksiat kira-kira kula jenengan nate sedih mboten? Sedih apa menghujat? Sedih apa menghujat? Cara Syekh Ma'ruf Al-Karfi. Nak ana wong Islam kok weruh sedulure Islam maksiat kok ora welas. Iki nuduhke Islame ora sempurna. Wis ora nasihati, ora ndongake, palah mengguncingkan. Palah kadang-kadang cah saiki beler-beler nggih. Meneng tapi nglen weruh koncone maksiat, weruh koncone berbusana yang tidak syar'i, komburi dipoto. Komburi dipoto. Ngono no komene nyeleke can ana setan ucul. Nyeleket mboten? Lah wis ora ndongake, ora nasihati kok palah ngomong sing ora apik. Makane cara Syekh Ma'ruf Al-Karfi ngeten. Sing sapa wonge kepengin dadi wali abdal. Setiap dina gelem maca Allahumma arham ummata Muhammad. Allahumma aslih ummata Muhammad. Allahumma farrij an ummati Muhammad.
Apal mboten kae? Apa jajal? Ayo, Allahumma arham ummata Muhammad. Allahumma asli ummati Muhammad. Allahumma farij an ummati Muhammad. 3 tambahan kula jenengan nak wiridan bar salat maca sedina pisan bae. Ki ndongake ya Allah, mugi-mugi jenengan melasi umate Nabi Muhammad. Ya sing ndonga ya katut sebab sing ndonga umate Nabi Muhammad. Allahumma ummata Muhammad, Allahumma asli ummata Muhammad. Mugi-mugi jenengan Gusti bagusake umate Nabi Muhammad. Allahumma farij an ummati Muhammad. Mugi jenengan niku nyenengke bahagiake ngilangke musibah saka umate Nabi Muhammad. Niku nuduhke kula jenengan duwe welas dumateng sepadha Kanjeng Nabi ngoten. Senajan durung resmi dadi nabi niki wis gadah raos napa? Mesake. Oh iya kok umat kaya ngono, ditambah Kanjeng Nabi ngimpi weruh cahaya sing cahaya luwih terang katimbang mletheke srengenge. Niku Kanjeng Nabi baru Kanjeng Nabi tambah seneng bertahanus uzlah. Golek panggonan sing sepi yaiku ning siji panggonan jenenge Gua Hira. Gua Hira iki jarake saka Mekah para bapak para ibu iku 3 mil. Meh 6 kilo. Jenengan bayangke 6 kilo kali mbrangsong ora percaya dikura dhewe iki. Niku wektale dalu medane terjal nak dawah wis mbuh sirahe kowe. Kanjeng Nabi demi mendapatkan ketenangan di dalam berdoa. Setiap dina Kanjeng Nabi kadang tangan pirang-pirang dina njaluk sangu bojone kanggo bekal selama uzlahe ibadah durung marem. Lah siji dina niki Pak Akirin mau muni Pak Azam seperempat setengah jam Pak Azam. Oke, beneran. Siji dina para bapak para ibu. Niki Kanjeng Nabi ketekanan makhluk sing babar blas durung nate panggih. Jadi kula nate mau setunggalipun keterangan Kanjeng Nabi ketemu Jibril dalam wujud aslinya. Itu 2 kali. 1 ketika turunnya wahyu yang pertama, 2 ketika berada di sanding Sidratil Muntaha. Selain itu dalam bentuk penjelmaan. Jibril sering sowanten Rasulullah itu dalam penjelmaan sahabat Dihyah Al-Kalabi. Wonge putih, lambene putih, niku bagus mboten kantenan. Sering Jibril niku tasabuh sahabat Dihyah Al-Kalabi. Niku nggih ning tempat sepi jenengan bayangke kan. Panggonane sepi adoh saka keraman tiba-tiba bejudul ana wong kaget apa mboten jenengan? Kaget Kanjeng Nabi. Niku langsung mangketen mboten basa-basi. Iqra ya Muhammad. Kanjeng Nabi muni ma ana biqoriin. Cekali tangane. Iqra ya Muhammad. Ma ana biqoriin. Aku mboten saged maca. Disikap tambah Iqra ya Muhammad. Ma ana kula ora iso maca. Baru jil mau Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq sak katami 5 ayat. Bar ngoten Kanjeng Nabi diculke. Kanjeng Nabi niku mboten saged maos para bapak ibu. Ana wong takon Kang Zam, Jibril berarti goblok ya. Lah goblok piye? Wong wis muni aku ora iso maca kok dipaksa. Berarti kan goblok, kowe sing goblok. Maca kira kudu maca napa? Tulisan ayate Gusti Allah, ayat kauniyah niku kathah. Kathah niku. Gampang, cara ibu-ibu kok njarengi gluduk-gluduk. Dujo apa dintasi, Bu? Dujo apa dintasi? Dujo. Dintasi. Lah nang apa? Nang apa? Mehuden, lah langite apa kondo? Niku ayat apa? Kalau jenengan gadah bocah gadah anak. Ya Gusti, ki anakku nang omah kok kaya ngene. Nak tak terus-terus ki kumpulane ra ngenah payah. Kira-kira jenengan palah kaido jenge kon dolan terus kok dipondoke kira-kira. Ya Agus pegang manggone omah. Wong tua ki maca keadaan. Maca jenengan duwe anak wedok kok calanan kok dolan terus diboncengke. Jenengan kudu maca jenengan. Iki nak ngene terus. Waduh katiwasan temenan yakin. Nah aku duwe koceng dolan bali meteng alhamdulillah. Lah anak kok dolan bali enak. Iki kudu tak tegesi iki. Nak cara kula dadi bapak ngoten nggih. Kula dadi bapak anakku diapel tak cekeli tangane yakin lho. Le kowe cah ndi le?
Magelung. Jenengmu sapa? Anas. Karepmu piye? Rene iki karepmu piye sampean? Kula seneng mbek anak sampean, Pak. Nak seneng Pakmu kon rene. Lah aku jek kepengin suwi Pak, pengen dolan-dolan. Lah anakku apa dolananmu? Nak cara kula tak ngotenke, ora kepengin gelem mburi to ya. Ngerti-ngerti anake wis napa? Wis napa? Aluse pol kecelakaan Kang Rin. Padahal sing kecelakaan ya tuman to ya. Ya niku kan ngoten, tetep kula harus membaca keadaan. Iki kok iso ngene harus bagaimana? Jibril kan maca Muhammad, kayak umatmu kaya ngono tindakanmu harus seperti apa? Kanjeng Nabi wangsul perbapak, wangsul menggigil dalam keadaan bergerak sebab wedi. Tekan omah, matur ya Khadijah, khasitu ala nafsi ya Khadijah. Aku wedi ning awakku Khadijah, Kanjeng Nabi. Khadijah bilang apa? Kalla. Wallahi ma yuhzika abadan. Ampun ngoten Kanjeng Rasul, sampean ra usah wedi. Demi Allah, Gusti Allah rak bakalan nginake sampean selawase. Niki bojo sing apik Bu nggih. Sing lanang kok dalam keadaan panik, senajan bali ra nggo duit tetep ditenangke. Mungkin anjenengan syukur kono petingkah. Dolan ning lareng gunung barang, remangsane pop penak-penak kono. Lha ketemu gendruwo sampean. Mboten Khadijah. Kalah Kanjeng Rasul, ampun ngoten Kanjeng Rasul. Makanya Kanjeng Nabi ketika masih punya istri tercinta Khadijah, Muhammad tidak butuh pendamping yang lain. Itu Kanjeng Nabi nih ditenangkan hatinya oleh Khadijah. Jenengan Kanjeng Rasul rasa wedi. Gusti Allah rak bakalan gawe saman ino selawase. Innaka latasilur rahim. Jenengan ku dadi wong seneng nyambung silaturahim. Engel mboten nyambung silaturahim para bapak para ibu. Engel mboten. Engel kula kimutan niki nek ana sing masih berstatus santri tolong gawe pelajaran nggih. Nek sowan ning nggone kiye jenengan aja muni pang silaturahim. Nek ketemu kiye sing saklek diomyang ning nggon sampean. Nek pamar apa-apa sebetulnya nggo gula kopi. Niki wonten kiai niku santri sowan yai kula mriki sembelih silaturahim langsung mejune gebrake brak. Apa maksudmu santri? Kowe kok ana silaturahim berarti ada di antara kita semua ana qat'ur rahim. Kapan di antara kita terjadi saling memutus silaturahim? Kapan? Kowe kok muni pengen nyambung ki kapan? Sampeyan mbak aku ki nengan kapan? Mboten ngoten Yai. Lah pripun karepmu? Pang njaluk donga. Lah mbek awet mau sampean muni ngono. Apa bojomu pang bayi ngono? Nggih Yai. Niku ngoten silaturahim ku abot. Ketika kula jenengan kok gadah sedulur, kula jenengan sakit ora tau tilik, gadah damel ya ora tau ngetok, disuwune dijaluki tolong cilihi dutangi yang muni rak duwe duit, kira-kira jengkel mboten Bu? Jengkel mboten? Jengkel mboten? Normal. Makane nak ten surat niku Al-Qur'an niku Gusti Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Kula pangbas muhsinine mawon nggih. Al kadhiminal ghaidha kok jenengan konrange Pak Marno pas halal bihalal. Niku intine nek wong iso ngempet muring-muringe, iso infak dalam keadaan sugih ra duwe, iso ngapura wong jenenge wong muhsinin dicintai Gusti. Lah wong apik iki piye sih? Imam Nawawi jelaske laisal ihsan antuh sina ilaman ahsana ilaika. Ora diarani gawe bagus kula jenengan, nak gawe bagus maring wong sing gawe bagus maling kula jenengan. Kula tak takoni ibu, bapak-bapak mangke. Bu, jenengan kira-kira nak pas mantu ngundangi tanggane kancane pas rak teko kok kono ngundangi dibales teko mboten? Jujur. Dibales apa bales ora teko? Oh, dibales rak teko, wajar nggih.
Wajar. Jenengan kok pas butuh banget nyambat kalian rencange. Kok jape menene prai. Rumangsane golek duit gampang kok. Titeni yo duit nek semetu lali bali omah. Sampeyan sering mboten? Sering mboten? Kok dalam tempo perputaran waktu 1 tahun keadaan ekonomi berubah, jenengan ekonominya mangkruk kono terpuruk, kok maring ning jenengan lambene memblek air matane gak tumpahe. Yuk apa? Aku tak utang prek. Disilih mboten ngeten-ngeten. Silih mboten. Oh. Wes sing aran wong apik iki besi wong sing gawe apik maring wong sing gawe ala karo nak timane ihsan karo wong sing ihsan gawe apik karo itu jeneng dalikal mukafaah. Bales po. Waduh, sampean kok teko karo kae. Lah piye wong dene teko? Oh, ngono. Aku tiwas ya Gusti, pangmuji sampean udan-udan banjir kok teko tak kira sampean apian jebule kok padha kono sebabnya teko. Kau nak disambat tuh kau mesti ngulungi piye? Nabi aku kok lebih dah, kau cetil kok. Lah kau nak sali aku nyilih gendena nyilihi. Oh kita muka apa balas po? Silaturahim ku angel ku. Sebab ketika ada kata-kata silah, niku di muka di mana al-qat'u. Angel pernah? Angel kanjeng Nabi ngoten sama rasa wedhus kanjeng Rasul. Innaka latasil rahim. Jenengan ki dadi wong seneng silatur. Lu kan Nabi kaya apa kan pang ning masjid dibrui ari-ari onto padahal kanjeng Nabi nak gelem dia enggak meneh modiar kaya jengkele temenan yakin. Jengkele temenan. Wong Kanjeng Syekh mawon niku diisi ngempret dia enggak langsung dedak mati kok. Nak gelem kanjeng Nabi, tapi kanjeng Nabi niku diutus rahmatal lil alamin. Kanjeng Nabi nate pikiran kanjeng Nabi ten Mekah wong kok engel-engel aku tak pindah ten Taif. Jajal wong Taif belum ora. Wong Taif pikirane beda. Kayak Muhammad mesti wong ra apik kae. Nak wong apik nang apa kaume do jengkel. Wis balangi watuke, dibalangi watu sampai mata kakinya pecah sampai bibirnya pecah mengeluarkan Jibril muni Muhammad, melas muni keadaan Muhammad. Aku ditosne karo Gusti Muhammad kon ngandhake Muhammad. Nak detik iki Muhammad malaikat sing jaga Gunung Uhud tunduk karo perintahmu. Nak sampean gelem ke Gunung Uhud rasa nganggo bego Muhammad kesuwen. Marake treke nganggo wong Muhammad. Wis langsung dikerok karo malaikat dibrokene wong Uhud brek mati kabeh. Jawabe Muhammad Jibril, aku diutus ora kanggo membinasakan umat Jibril. Tapi kanggo nuduh. Tapi kan wis ketok Muhammad. Rak popo Jibril, muga-muga engko ana anake sing gelem iman senajan bapake mbalelo, muga-muga anake gelem dotot ku Kanjeng Nabi. Makane Khadijah ngoten. Ah tolong ibu-ibu nggih. Nak suaminya sedang terpuruk, aja disyukur-syukur. Aja disyukur-syukur, ke diberi semangat. Rak sawedi Mas, samang ahli sedekah, dibales. Tapi kok kenyataan ra terus coba Mas, aja ngangklo. Wah ora payu seminggu kok ngangklo. Yang menurut jamnya adik mangan apa? Mangan badi dagangan. Ya wong ngono barang Mas. Lah sampean ra ngamuk ora sithik. Nesu ora. Sampean kok jan mbek aku kok wedi. Kan raiku asir rai kaya kereng tapi padahal lemah lembut ya. Sabar Mas apa-apa. Kan jeneng Nabi. Rasa wedi Kanjeng Rasul. Sampean iku ahli silaturahim, ahli nanggung perkara sing abot. Jenengan ahli goleke barang sing ora ana. Kanjeng Rasul perbabake. Kanjeng Rasul ki nak jaluki wong, nak mboten gadah disemayani. Maaf Pak, kok pas mboten wonten nginjing mriki melih nggih. Niki Kanjeng nak kula jenengan kadang-kadang gadah palah nyemah. Yani ngapunten Pak nginjing nggih, duitnya kok gede kabeh niki. Ya sing kempes prahajar tak susui. Kempes tak susui wis piye? Lho, kowe kok malah panyusui ra sido rai aku. Berarti sampean duwe, ra patek duwe, tapi ana sithik-sithik ra sido. Aku Kanjeng Rasul, termasuk Kanjeng Rasul seneng nyuguh tamu, ra sawat Kanjeng Rasul.
Akhirnya bar ngoten niku hati beliau mulai napa? Mulai tenang. Niki mulai turun ayat pertama. Makanya kalau jenengan nang apa kok ngeten dadak diperingati setiap tahun. Nuzulul Qur'an karena napa? Kula jenengan kedang ngertos. Nah ora ana nuzulul Qur'an, ora ana Muhammad dadi nabi dan rasul. Makanya corotan kitab tafsir Sahih ngeten. Cara Ahmad As-Sahih iklam anna afdolal layali. Ngerti sira? Sak temene pira-pira wengi sing paling utama niku napa? Lailatul Maulid. Iki kudu ngertos jenengan. Malam sing paling utama Lailatul eling-eling. Nak ngene diperingati kok Lailatul Maulid ora diperingati kebangetan kula jenengan. Sebab napa? Nara ana Lailatul Maulid Kanjeng Nabi kok ora lahir ning alam musyahadah. Alam donya ora bakal ana sing jenenge apa? Lailatul ora ana nuzulul ya ora ana kabeh. Kanjeng Nabi ora lahir kan. Sing kedua malam sing paling utama Lailatul Qadar. Sebab Kanjeng Nabi senajan lahir nak ora ana Lailatul Qadar ning kono diturunke Al-Qur'an ya ora ana SK dadi nabi dadi rasul. Niki nak Ramadan kabeh ngarep-ngarep Lailatul Qadar nggih. Ana sing ra pengen. Ana sing ra pengen. Lho jenengan ra pengen ra ngijeni jasane Kanjeng Nabi. Lailatul Qadar iku saking-sakingene Kanjeng Nabi ku ngajokke permohonan kanggo kula jenengan. Kanjeng Nabi ki nalikane sumerep hikaye wong biyen umure tekan 1000 tahun perang menang terus Kanjeng Nabi matur ya Rabbi ja'alta ummati aksarul umami a'maron wa aqalhum amalan. Rabbi lun jenengan kok dadek umatku umat sing napa umure kok cendek-cendek akhirnya amale sithik. Lah umat biyen kok duwe-duwe Gusti Allah lah umatku iso nandingi piye? Umat Kanjeng Nabi kan cendek nggih. Wong Kanjeng Nabi saya memfonis a'maru ummati ma baina sitin wasab in umure umatku ki antara swidak tekan 70 wa aqallu man yajuzu dalik. Sithik wong sing liwat 70 niki sithik. Makane nak sampai lewat 70 tekan 100 engko jenengan dinobatke orang tertua sak Pratamulya. Nak tuwa nggih. Tapi tuwa yo mboten napa-napa. Nak amale apik, jamaah tetap sregep, tadarus tetap sregep. Niku apik khairun nas mantola umruhu wa hasuna amalu. Sing cilaka kan umure dawa, kepleke sregep to ya. Naudzubillah ming dalik. Man mboten napa-napa nak umure dawa mboten napa-napa, tapi langka. Iku pun nas hadis. Makane kula jenengan nak wis tekan 70 niku bakal dadi manusia langka. Hitungane sithik. Nak swidak wis jaga-jaga. Wis jaga nak kula mbek Ustaz Anas kecek sithik paling setahun 2 tahun. Saestu percaya ora kan? Tenan kan. Cuman Anas rada tuwa sithik wajahe. Niku mung ketok etok. Umure ketok kecek sithik. Niku alhamdulillah. Jadi nomor setunggal malam napa mae? Lailatul Nomor loro napa? Afdhalul layali. Inggih menika malam Lailatul Qadar. Ngeten para bapak para ibu. Kula jenengan kena percaya kena mboten nggih. Dadi nak kabeh wong kadang-kadang kiye nerangke Lailatul Qadar temurune ning asrul awakhir malam 10 sing paling. Nak Imam Ghazali palah dedekke napa? Ngai tondo sing gampange pol. Lailatul Qadar itu gampang dititani awal poso. Nak posone kok dimulai dina Ahad karo dina Rebu. Lailatul Qadar bakal dumawah tanggal 17. Pira mangke tanggal apa? Dina apa? Ahad Rebu. Engko tak balen tak takoni meneh. Sing cerdas apa wae? Jajal. Jadi Imam Ghazali niki jenengan kena percaya kena ora Imam Ghazali min ahlil kasfi. Nak posone kok dimulai dina Ahad karo Rebu. Kemungkinan besar Lailatul Qadar dumawah pada tanggal 27. Lah nak posone kak dimulai dina Senin, Lailatul Qadar dumawah tanggal 21.
Nak dina Selasa utawa dina Jumat engko Lailatul Qadare bakal dumawah tanggal selawe. Nak awal puasa kok jatuh pada hari Kamis kemarin hari apa? Nanti Lailatul Qadar itu bakal dumawah tanggal 29. Niki rahasia jadi apa tak ada ya. Sing terakhir nak Lailatul awal puasa jatuh pada tanggal hari Sabtu. Lailatul Qadar akan jatuh pada tanggal 23. Jenengan kena percaya kena boten. Tapi Imam Abu Hasan mengatakan mungdu balang tu sinar rijal. Semenjak saya mencapai usia balik niki mafatani Lailatul Qadar bihadil qaidah. Lailatul Qadar tidak pernah terlepas dari diriku. Dengan teori ini kata beliau. Abu Hasan mengatakan semenjak aku balik anut teori ini metode ini Imam Ghazali tidak pernah satu kali pun terlewatkan malam Lailatul Qadar. Tapi jenengan pang ikhtiat ya penting setiap malam nadah ngoten nggih. Nadah. Tapi kadang-kadang naudzubillah mulai tanggal 21 do lemes. Lemes masjide kodhong nggih. Musolane kodhong, kaudanane kodhong jam 3 Kang nggih. Ngoten nggih. Padahal niku ana piala Lailatul kula jenengan yakin wong nak melu lomba niku sing menang ning putaran pertama ning ngarep apa ning putaran terakhir ning ngarep. Tak takon aku. Pokoknya kalau jenengan melu lomba sing penting putaran pertama ning ngarep terus iliran. Padahal lombane tekan 30 putar lha apa kena jenengan kok iliran mbek ngopi. Sing penting aku nomor 1. Padahal lu rampung. Padahal lurung sing bakal nemu sing bakal nemen nih. Niku kula niku kudu ngertos. Malam niku malam. Sing nomor 3 napa? Malam Isra. Niku termasuk malam napa? Sing utama. Nomor sekarang napa? Malam Arafah. Tanggal 9 wulan Dzul Hijjah. Sing nomor sekawan malam Jumat. Niki dieling-eling. Kadang do napa nyepelekke. Rata-rata ning kampung wong ngagungke malam Jumat mbek nisu Saban cek gedindi. Gedindi jajal. Padahal nisu Saban ku sak ngisore Lailatul neng dinggon malam nisu Saban diperingati bareng-bareng. Apa olok? Mboten olok apik. Tapi tolong malam Jumat jangan diabaikan. Niku rankingnya di atas malam nisu Saban. Sing nomor selanjutnya ku malam Lailatul Id, malam bodo. Nak bodoh ki aja nyemet mercondok Gus ya. Yo disi beda. Aja kaya-kaya nak posone rampung dada merdeka gak ada nampa ganjaran. Awas aja sampai malam bodoh pala sampean apel Gus ya. Awas penilaian terakhir itu. Tetep ana malam istilah malam bodoh malah darder apel. Was naudzubillah. Agus Pangnopo Pitra. Pala ditulis kok emel gede. Ora sah zakat fitrah kecuali di sini deh. Lah, makanya para bapak para ibu, kula jenengan peringatan tondo syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sebab lamun ora ana nuzulul Quran, ora bakal Kanjeng Nabi diangkat dadi. Nah Kanjeng Nabi rak diangkat dadi nabi, terus kira-kira kula jenengan saiki dadi umat sing model apa? Model apa jajal bayang. Makanya kudu bersyukur. Terus setelah bersyukur Quran turun ke tindak lanjutnya apa kira-kira? Minimal di waca. Kula kimutan. Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam riyen nate sambat karo Gusti Allah. Niki diceritake sapa Mbak? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadzal qur'ani mahjura. Kanjeng Rasul matur, "Duh Gusti, sak temene umatku ndadekke Quran iku dipun dadosaken mahjura Gusti." Matrukan do diabaikan Gusti. Niki ten zaman Kanjeng Nabi.
Quran iku jarine Kanjeng Nabi sampun mulai diabe sakniki ya Allah Gusti, nak kula jenengan wani sensus, wani dari pintu ke pintu keluarga sing gelem deres Quran iku kata napa sekedhik? Kata napa sekedhik? Lah, sekarang sing dadi pertanyaan para bapak para ibu. Wong sing termasuk bersikap mahjuron terhadap Al-Qur'an niku sing pripun? Syekh Ahmad bin Taimiyah dawuh, "Malam yaqra'il Qur'an faqad hajarahu." Nah ana wong kok ora gelem maca Quran, berarti dia telah mengabaikan Al-Qur'an. Padahal kabeh ngerti, termasuk somben ning alam barzah. Pertanyaan mungkar nakir napa? Wa ma imamuka, pedoman uripmu apa? Kok enteng-entengan muni ngono? Loh, pitakon kok gampang meni? Ya tak jawab Quran. Oh, ndak semudah itu. Ketika kita kok tidak pernah deres Quran, ndak mengamalkan Quran, Qurane bakal muni apa? Prek. Bakal muni apa? Prek. Ora bakal gelem. Quran akhirat itu pembuktian, dunia penuh dengan kepalsuan. Kadang ning donya atine heeh, lambene atine rak to ya. Ora bakal jawab. Niku cara Imam Ibnu Taimiyah, man lam yaqra'il Quran faqad hajarahu. Terus pembek dawuh, wa man qara'al Quran walam yatadabbar ma'anihi faqad hajarahu. Nah ana wong gelem maca Quran, gelem macane, tapi rak pernah ngangen-ngangen maknane, ya termasuk mengabaikan. Sing nomor 3, wa man qara'al Quran wa dabbarahu wa lam ya'mal bima fihi faqad hajarahu. Wong gelem maca Quran oke, gelem ngangen-ngangen maknane, tapi rak pernah ngamalke. Rak pernah napa? Termasuk mengabaikan. Nah, kula jenengan ngamalke mboten? Tolong jawab sing tegas, muga-muga dadi donga. Nah, kula jenengan ngamalke mboten? Ngamalke mboten? 100 nih. Aku rak pantakon berapa persen nih. Ngamal nyatane mawon ya do poso nggih. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikum do apa? Aqimus shalah wa atuz zakat yo yo ya kat wala yaktab badukum badon ora nglendengi wong liya, ora nglendeng ora lho ora jabra. Ya ora nglendeng pastu ru. Kan ngoten nggih. Setidaknya ada nilai yang kita amal. Lho bejo. Kula jenengan iku bejo, kula kemutan duwe hadis iku sajen sing nyenengke ati. Jadi kanjeng mboten. Mangkor Al-Quran wa amila bima fihi albasawahu. Satu riwayat itu ulbisa walidahu. Albasawahu walidai tajan fi yaumil qiyamah sing dauhu ahsanu min doi samsi dunya fi buyutin samsi fi buyuti dunya. Wong sing gelem maca Quran nuli ngamalke isi kandungane, wong tuane bakal diberi mahkota ning dina kiamat sing kinclonge cemerlange padange niku apike ngungkuli srengenge ning donya. Kanjeng Nabi do fama dhannukum billadzi amila biada. Terus sampean kira-kira nak wong tuane katut mulyane ngono. Lah kira-kira anake sing lakoni kaya apa jajal bayangke. Makanya kula seneng. Kadang cah pondok niku do nyanyi. Ayah dan engkau ibunda ku persembahkan, aja meni apik. Ku persembahkan mahkota di surga. Ayah, wahai engkau ibunda, aku ingin engkau bahagia. Aku ingin engkau bahagia. Berapa kali saya nabi yakin. Makanya aku rasa tabui. Berapa kali saya engkel masalahnya. Maka jijil bahagia. Jadi lamun anake rasa ndonga, ya Allah somben beri. Iki bakal wong tuane otomatis bakal entuk kehormatan dari Allah Subhanahu. Jenengan ampun ngoten Pak Ustaz, kok timane mahkota Pak Ustaz ning sawalan ekeh Pak Ustaz. Aja ngoten.
Wong nak diberi mahkota niku simbol ora ana ratu kecantikan sing dase besek ora ana. Ngene apa mboten? Sini siapa? Ya mahkota itu simbol kemuliaan. Nak anake napa apal Quran. Makanya kalau yakin kalau jenengan itu senajan ra apal Quran sak glondong. Kula nate kangge nggih. Kula nate matur yai ngeten. Yai ki kok ana hadis ngeten. Padahal rene iki pakai niku rencang kula ngaji ning kene Yai Yuri ngaji Ihya nggih. Senajan mangkate dangtek nggih. Niku kula kepetan ngeten para bapak para ibu. Dadi Yai niki wonten hadis kok nyenengke Yai. Jadi Kanjeng Nabi Iqra'ul Qur'an maca sira kabeh Al-Qur'an. Fa innallaha ta'ala la yu'adzibu qalban wa Al-Qur'an. Gusti ora bakalan niksa ati sing madai Qur. Ning kene ora ana tulisane Ustaz Anas salasina jusaan ora ana. Lah kalau tanglet Yai iki po sing 30 juz ya nek ndelok hadis ora. Padahal nek Yai kok muni kaya kudu aku ngomong. Sebab kalau wis nyiapke sebuah hikayah. Wonten para bapak para ibu ten zaman Kanjeng Nabi ana sahabat niku gawe omah tenda. Nah omah tenda mesti kudu nggih pathok ngene apa mboten? Nggih pathok kanggo napa? Mancang taline. Niku ketika nggih omah pathok niku amblong-blong jebule kuburan. Jebule napa? Kuburan dinceng kok ana wong ndher surat Tabarok. Surat Tabarok iki waktu wedine pol ditutupi meneh. Matur Kanjeng Nabi Kanjeng Rasul, kula niku ndamel pathok, kula penthong, kula ambleske jebul kok amblong kuburan Kanjeng Rasul. Wonge kok cek ndres Rasul, ndres Tabarok. Kanjeng Rasul jawab napa? Iya, Kanjeng Rasul iku. Iya Al-Waqiah. We memang surat sing iso ngreksa saka neraka. Iya Al-Mani'ah. Yamna'u min adabillah. Iki surat sing iso nyegah wong sing maca saka siksane Gusti. Hiya al-munjiyah tunjihi min adabil qabri. Iki ayat nak diwaca iso dadekke wonge slamet saka kubur. Bener sampean iki bener weruh temenan sampean. Iki terbukti padahal wiridane napa? Tabarok. Makanya kula yakin, kula apal ayat ekepol nggih. Kalau apal ayat kalau yakin sampeyan rak disiksa. Masa Kanjeng Nabi ngapusi? Kula sering Yai ngoten. Yai kula niku nak dawuh kaitane hadis rak pernah muni insyaallah Kang Rin nggih. Yai kok mboten sok rasa kok insyaallah bareng. Kowe kok ragu dosa kena ragu. Kowe nek iso ragu sampean. Iki sing dawuh Kanjeng Nabi rak bakalan disiksa sampean. Asal muga-muga matine sampean netepi iman Islam. Niku ngoten. Kula jenengan kok gelem deres niku pun manjing ning ati apal niku bakal haram disiksa sebab Gusti ora bakalan neksa ati sing ning jerone madai Al-Qur'an apa meneh apal 30 juz tentibyan fi adabi hamalatul Qur'an haram daginge wong sing apal Qur'an dipangan sing singgat nak sampai ana sing dipangan aja salahke hadise ditelisik iki uripe iki piye. Aja-aja apal Quran tapi wedokane kendel to ya. Ngapusane kendel. Aja salahke hadise wa huwa asdaqul qailin. Salahna wonge diteliti jejal. Oh deknen si apal Quran tapi nak ndres dhewe gembremeng rak krungu babar blas. Tapi nak disebut Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nak dhewean kemrutuk rak ketok teh. Oh jebule pamer senenge. Senajan kula jenengan rak kena moyoki wong ahli kurok sing pamer. Wis muga-muga kapan-kapan diberikan hidayah karo Gusti. Sebab kapak niku bener ahlullah. Napa? Ahlullah. Makanya kula yakin nek ana wong apal Quran iku mboten enteng. Ngapalnya berat badi wisudan yang panggung senenge pol. Setelahnya tidak boleh dada huri-huri. Tidak boleh dada. Tetap duwe kewajiban apa? Jaga. Kadang-kadang Kang, ayo melu kerja aku ning Semarang. Jane sih kepengin, tapi engko nak Quranku piye? Kang, ayo merantau mbek aku ning
Kayak Papua kono Kang, ya mbok aku tembak KKB ora payah. Ora ngono Kang ning kono regane ra sedina 250 Kang bayarane. Mbok aku nggo Quranku piye? Sampai ra gelem nindi-nindi, kula yakin jari Kanjeng Nabi man saghola iki hadis kunci. Man sagholal Qur'anu wa dzikri an mas'alati niku jago sok ataituhu afdhalama utiya sailin. Nah ana wong sing Quran dzikir ning aku sok sampai membuat dia sibuk ora kebrendongo. Saking napa ngopeni Quran iki tak jamin akan saya berikan pemberian terbaik yang saya berikan kepada orang-orang yang meminta kepada diriku. Makanya anak saya khawatir. Ora kejor apa-apa, wae duwe anak nggih. Wae tuku sarung, wae tuku onda ya tuku onda. Ora wong mending tuyul ora apa-apa. Tuyule Al-Qur'an, sing penting diopeni niku dijamin karo Gusti Allah, ataitu afdhalema utiyasailin. Makane kula jenengan iki sesarengan ngormati nuzul Quran ora menghormati tok. Engko barbaline menangkani syukur kepada Allah, monggo lah diterus. Nah cara Gusmus sampean pangdersen aja ngenteni lega. Aja ngenteni menungso niku legane nek wis dipathoki tok. Aja ngenteni tapi tolong dilegakno. Dilegake waktu kanggo Al-Qur'an. Insyaallah nak deres Quran hidupnya akan diberikan sapa wong rak ngopeni kalame Gusti kok dilantar Gusti ora bakalan. Kok kula jenengan kok anake ngajekke kok sampai apal Quran bejo kemayangan saestu. Somben akhirat bakal napa? Diberikan mahkota sebagai bentuk penghormatan Allah kepada orang tua tersebut. Senajan rak bisa mendidik langsung tapi membiayai, mengikhtiari sampai bisa menjadi seorang hamalatil Quran. Muga-muga kula jenengan bakda niki diberikan inayah Allah. Borak ketang sak lembar, rong lembar di istiqomah. Muga-muga kanthi istiqomah tadarus Al-Qur'an iso beto keberkahan. Ki Kang Filin kok meneh Kang Zam kok suwene polih. Sajaipun semanten ingkang saged kawula aturaken mbok menawi wonten manfaat lersipun sedaya saking Allah Subhanahu wa taala, mbok bilih wonten khilafipun saking awamipun kawula pribadi. Akhiran ihdinas siratal mustaqim wal afwa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau Al-Mukarram Bapak Kiai Zamzuri kami sampaikan terima kasih. Semoga apa yang disampaikan beliau dapat mempertebal iman dan Islam kami semua, amin ya rabbal alamin. Memasuki acara yang terakhir yaitu doa dan penutup. Dalam hal ini akan dipimpin oleh beliau Bapak Kiai Rohani. Kepadanya waktu dan tempat kami persilakan. Liridhoillah wali syafaati Rasulullah wastafatil Qur'anul Karim bisri nuri barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الأول آخر وسلم ورضي عن كل صحابة الرسول أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد من صلى عليه من خلقك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد عدد من لم يصل عليه من خلقك. اللهم صل على سيدنا محمد نور ذاته وسر السر وسائر الاسماء والصفات. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد صلاة ننال بها كمال الفوز والرباه. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين جعلنا للمتقين اماما. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اجعل رضاك في الدنيا والآخرة واختم لنا بالسعادة والشهادة. اللهم تقبل صيامنا وركوعنا وسجودنا وتراويحنا وقراءة القرآن يا أرحم الراحمين يا الراحمين. اللهم اجعل أولادنا من أهل العلم وأهل الخير وأهل القرآن
ولا تجعلنا وإياهم منا للشر والضير طغيان المستقيم اللهم يا الله نور قبورنا واستر عيوبنا بشفاعة القرآن الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسولك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربي إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة أفئدة من الناس تهوي إليه وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك ما تخفي وما نعلن وما يخفى على شيء من الأرض ولا في السماء الحمد لله الذي وهب لمن كبر إسماعيل إسحاق إن رب لا يستمع الدعاء رب اجعلني مقيم الصلاة من ذريتي ربنا تقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز وغفار يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر وبركة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين Disampaikan terima kasih. Dengan berakhirnya doa, maka berakhirlah acara pengajian pada malam hari ini. Kami sebagai pembawa acara apabila ada kesalahan dalam segi ucapan, memohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واصلح حياتي قرآن رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واصلح حياتي قرآن رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واصلح حياتي قرآن رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واصلح حياتي قرآن رحمن رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن حياتي قرآن لله لله يفو أمري لله ولحفظ كتاب الله بالأول بسم الله للختم وللرضوان يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واصلح حياتي قرآن رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واصلح حياتي قرآن يا نور يا نور يا محكم يا تنزيل لمحمد عن جبريل من الرب
جليل للعالم والإنسان تكبير تكبير وضوء العين قرير يحمل يحمل فجرا لينير بتلاوته الأكوان يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسر حياتي قرآن رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسر حياتي قرآن الله الله اللهم اجمعنا بكتابك وانفعنا واجعله لنا حصنا وهدى أبدا وأمان اللهم اجمعنا بكتابك وانفعنا واجعله لنا حصنا وهدى أبدا وأمان يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسر حياتي قرآن رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسر حياتي قرآن. Demikianlah penampilan dari kami grup Hadrah Asy-Syubaniyah Miftahul Ulum. Kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhiran wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.